muslimin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wawasan surah Yasin dikira tahlil sampun kacap-kap, sampun katutup di wawasan Quran. Injil mugi-mugi almarhum Bapak Haryono bin Talbi menika mangkipun paring maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Sumrambahipun dumateng keluarga kita piyambak-piyambak. Ingkang salajengipun kados padatan bilih wonten ing dalu menika kalasan menika termasuk pertemuan ingkang istimewa. Istimewa menawi yang Bapak RT ngen kula mboten saged rawuh nyuwun Pak RT. Amargi wonten sarengan lan menika wonten gantosipun Bapak tentara menika. Bapak tentara. Dipun kawal kaliyan tentara sak truk niku Bapak. Salajengipun bilih wonten ing keyakinan kita nggih sampun sering padatan kita memaklumi bilih wonten ing donya menika senaosa sampun seda menika hubunganipun kita menika kaliyan almarhum menika tesih wonten amargi menapa tesih wonten sami-sami wonten donya nggih mangkene pun boten wonten donya nggih menika yaumul ba'si hari kebangkitan menika sampun napa hari kiamat menika sampun nafsi-nafsi nggih nafsi-nafsi kiamat menika nafsi-nafsi pribadipun kita piyambak-piyambak nggih menurut amalipun kita piyambak-piyambak. Nah mugi-mugi termasuk kita menika wonten ing dalem menika nggih ngamalaken nindakaken amal-amal saleh ingkang mangke kita menika sami-sami badhe menapa unduh sak sampunipun kita seda wonten ing akhirat mangke. Pramila monggo kita menika anggenipun kita belajar nggih niki kalau wau sampun maos surah Yasin padahal maos surah Yasin menika pahalanipun ganjaripun kathah sanget amargi sampun pinten huruf menika gitu satu huruf ditikelaken sedasa nggih ping pinten puluh huruf dereng wonten la ilaha illallah la ilaha illallah kalau sampun kita waos menika termasuk timbanganipun nggih termasuk paling abot gitu. Kalimatani sakilatani dua kalimat sing abot nggih menika timbangane nggih menika wau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah nggih keyakinan kita menika sampun mantep gitu. Tidak akan tergerus oleh suasana. Senaosa wonten kanan kiri kita menika Allah kuwi ora ana gunane dan sebagainya. Sebab kenapa? Mereka itu belum mengalami mati. Maka yang sampun mengalami mati, oh iya bener ternyata sing diwaca ana ing waktu 7 dina, 40 dina, 100 dina, 1000 hari enek haul barang gitu. Malah tenggen kula menika kula ben menika kula nggih wangsul nembe menika bapak kula niku kula dhewe yo nganti ra krasa. Haulipun ke-26. Haul ke-26 kan berarti kan 26 tahun. Kula nembe wangsul niku ndelok pas niku. Lah alhamdulillah ponakan-ponakan kula menika wau kathah sing hafal Quran dipun waosaken mulai jam 6 enjing ngantos jam 6 sonten hatam setunggal Al-Qur'an nggih kula namung urun-urun 3 juz amargi kula nggih namung sekedhap wonten ing mriku terus langsung PP kemawon nggih mugi-mugi termasuk putra-putrane niki ayo janji benar ngaji meneh to wonten ing Masjid Al Fajar niki TPA rumit nggen kula niki nggih tembe api Pak nggih sedaya menika alhamdulillah mboten dipancu mboten dinasihati nggih sebab napa nggih putra niku sebagai saka gurune napa bapakipun waladun salihun nggih to
waladun sholihun, waladun anak sing saleh ku mau sing gelem ndongake wong tuwane. Nggih bareng-bareng ndongane. Nggih pramila kala wau dipun tutup apa mau Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, sane mboten kesupen gitu. Nah, pramila kalau wonten maos napa terus sebabe maos qul huwallahu ahad kok ping 3 berturut-turut amargi maos napa surah Al-Ikhlas qul huwallahu ahad ila akhir ping 3 menika wau sami setara kalian maos Al-Qur'an sak khatamipun gitu. Maos Al-Qur'an sak khatame nggih sedina muput gitu, mboten leren. Lah niku wau namung maos qul huwallahu ping 3. Nanti pun dipun ringkes niki nggih. Amargi sedaya menika wonten sejarahipun. Napa sejarahipun? Sayyidina Ali menika rumiyin melu lomba sayembara. Sapa wonge Rasulullah dawuh, sapa wonge sing iso ngatamne Al-Qur'an arep tak waenehi hadiah yaiku anakku jenenge sinten? Fatimah Zahra. Lah akhire napa? Berlomba para sahabat. Siji lan sijine saling napa berpacu. Khatam apa ora iki sedina? Khatam apa ora sedina? Lah akhirnya pun menapa? Lah sasampunipun ditutup napa lombane sinten sing saged ngatamaken? Para sahabat mboten enten sing saged ngatamaken. Lah Sayyidina Ali ngacung, ya Rasulullah, kula ya Rasulullah. Lah para sahabat nggih kumpul halamu Ali turu wae ngono. Rumiyin panjenengan nate dawuh sinten to ingkang saged maos surah Al-Ikhlas ping 3 setara ganjaranipun sami kalian ngatamaken setunggal Al-Qur'an full. Alhamdulillah sayembarane niku cekel apa kecekel. Pikantuk inggih menika dumateng panjenenganipun Sayyidina Ali. Nggih alhamdulillah mugi-mugi sedaya menika wau sampun maos to. Mugi-mugi inggih saged masuk niki putra-putrane khatam Al-Qur'an, sedaya khatam Al-Qur'an amargi sampun maos surah Al-Ikhlas ping 3. Kok menawi namung menika mawon ingkang saged kawontenaken amargi kula niku nggih napa swara kula nggih rada arao niki wau nggih kalih dinten niki kula mboten saged bersuara. Ya alhamdulillah saged bersuara menika keranipun menawi samudra pasami saengkara Bila hidayah wa ridha wa inayah ila muitarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sampun samadya monggo tutur dahar wontenipun.